Matur nuwun rawuhipun nggih para widodari-widodari. Ayo wilujeng dalu Mbak Mimin. Sugeng dalu Mbak Mimin. Halo Mbak Apri. Halo Mbak Pripun kabare? Sehat, sehat wilujeng. Alhamdulillah. Wah, dan iya. dangu mboten minggat nadyan to mumbungi awor yen wis sak jam ki nek wis wong kangen iki ya kaya suwe ya, Mbak. Kamangka nembe wau dalu sareng panjenengan. Raosipun niku kok kaya gage-gage pengen panggih panjenengan ngoten lho kula niku. Rasane. Jenenge wong cocok kok ya. Lah nggih pun gambuh rasane kok nggih. Gambuh nggih. Lah nggih pun nyawiji. Jeneng wong wedok gateli ya ngono kuwi. Lah aku ngapa ta? Gambuh rasane mau dalu pun ketemu tesih Kabang. Kuwi iki bojone wong. Lah ngapa wong iki partner kerja kok? Partner kerja kuwi kan alasanmu. Ning aku ngerti atimu kaya ngapa ngerti. Lah mental begenggekmu ki tinggalan suwane. Ayo. Suwane cara ping ning iki ra karo ping 3 apa ping 4 suwan rene dibanding papan kene. Lho. Iya. Nyatane dijoli bintang tamu sapa-sapa ya bintang tamu hebat-hebat lucu-lucu akeh. Nyatane sing resik atine ya goraku kok. Alah telek kuwi kok. Kowe ra gorangka ikut aku meneh pondokan. Pak mbok anu kok kula malih to Pak mengke warga napa mboten bosen. Lah sing jenengan niku nek wong ayu akeh, wong pinter akeh, piyai lucu ya akeh. Ning ditintingi, diwola-wali niku sing atine resik orane kon-kon lurus mung jenengan kok Mbak Mimin. Digoleki iki sing digodhog ora empuk. Dipakake demit ora doyan lho. Culke ning dalan ra ono wong nemu. Nah, kuwi kok. Aku nganggo lipstik padha kowe kok beda ya, Pri. Lah ngapa? Nek kowe ketok cantik dari kejauhan. Nek aku kaya mangan pitik urip ya. Ya aku lho terane ya beda kok. Wong lanang karo wedok ora ya beda. Umume ndingluka. Tak kirimke gambar kacukmu jaman sing Wong edan. Kok terus malah dicethake. Lah ngapa kaya janji wong lanang karo wong wedok ya beda. Beda. Kok. Lah ning nek wong anu danten ngepol ki ya ngene iki lho mangli kok. Lah lho disawang iki tok nyenengake ngono lho. Sing dinteni ibu-ibu ra ya piyayi sing ngene iki disawang penak. Ngene iki jak jagong ya patut. Jak dolan ya patut. Patut, jak ngemol ya patut. Ngemol patut. Lah kowe kuwi patute gur nek layat. Sekatekat. Ora nek kowe wong buru rai. Rai iki pirang taun to? 35 ketok kisut. 40 nglinting. 50 diwedaki wis ra gelem. Lho, ning nek ati sampai kapan mbok cilik atine apik, dewasa atine apik, tua atine apik, oh disegani. Lho, bocah kae nyenengke sarwa-sarwi angger ketemu mesem guyu. Lah ngeleh apa piye kok disegani barang? Disegani ki jenenge dihormati, diregani, diwongke. Diwongke. Nek ayu kok nek seneng mergo ayune, engko nek ayune wis luntur sapa sing seneng. Nek seneng mergo atine mbok janges, mbok turut sawah,
mbok raine kileng-kileng tetep ditresnani disayangi. Kuwi mergo saka ati. Ati. Lah salahku nggon ndi to, Lek? Dandanmu kepunjulen. Lah apa? Kok kepunjulen? Umume wae, mas-masan kabeh tok nggo men mompyor. Sombong. Takabur. Rongeh. Ria. Karepmu men Sukimen. Kok malah gur muring-muring ae. Nek kula kan cilik ae pun manis lho. Cilik ini manis-manis, ora berlebihan. Loh, jadi perhiasan terindah di dunia itu adalah istri yang solekah. Iki gur titipan. Ngene gur titipan, dienggo celengi, nggo pemanis, nggo pepatut. Liyane aku yo duwe batangan Mas, batangan ini tak simpen ngomah, ora tak pamerke. Kuwi mengundang kejahatan lho menika. Oh, termasuk gelang sampeyan kuwi. Niki rak mung Mas cilik, niku mung 90 gram rak cilik to. Kok gur tukon sopiye kok pamer. Wah, gelange ngono Iki ya. nek emas kok rupane ijo to, Lek. Pancen kelire nek Mas apik iki mulah maleh. Wong edan. Mbok ngomong nek mitasi ngono. Wes ben agek bar go gawe pager mbok musik iki sik leren sesuk. Nek wis anu ganti sing asli. Bingah tanpa upami saged pinanggih malih kalian warga Carat. Carat. Matur sembah nuwun mugi-mugi sedaya warga Carat pinaringan kesehatan. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Tinebena saking suker sakit lan memolo. Amin. Anake pinter. Iya. Ketampa sekolah sing dituju. Bojone ya leragat anak tenanan. Garwane ya solekah ning omah ora neka-neka lurus le cekot sopi ya dikurangi. Prioritasé ragat sekolah sik sakniki pancenan. Dadi ukurane wong ki prioritas utama. Prioritasé siji lan sijine beda. Ana sing prioritasé aku tuku motor sik. Ah. Aku prioritasé tak apa gawe omah sik. Nggih. Ana aku tak minterke anak sik. Dadi nek ana wong koyo omahe jek kaya ngono dileboni anu wedhuse ambruk kok tuku mobil. Lah mobile nggo apa sik? Mobil pickup gundul nggo kulaan sayur. Lho, nggo ekonomi, Dinggo kulaan rosokan. Lah. Termasuk kowe. aku durung sokan lho, aku wong lho, Pri. Dadi aja ngukur nganggo ukurane awake dhewe mergo prioritas hidup seseorang itu beda-beda. Nggih. Ana sing omahku elek ra apa-apa sik, sing penting anakku sekolah dhuwur ana. Nggih. Nggih to. Yang penting di tujuan. Dia tujuan, duwe goal. Kaya aku ki umur 30 kudu duwe omahku wis 3. Wah. Umur 40 duwe mobil 5, wis duwe mobil 8. Sombong men. Gusti malah memberikan lebih ngono lho. Omah niku omah wedhus. Lah ki penting kok satu kemani ya kudu di. Omah mah tingkat. Omah wedhus. Saged sowan matur sembah nuwun sehat sedahanipun ngapareng rawuh dalu menika. Iya. Sehat Bu nggih, Pak? Nggih. Kowe ya sehat, Pri? Sehat, Lek. Aku ya sehat, pipisku lancar. Pipismu jek ngadeg apa wis lungguh? Aku ya jengkeng no. Tak kira nglekar. Terus pundi Mbak jenengan ngawuning-ngani kekompakanipun para warga mriki pripun? Wah, luar biasa. Nggih ta, ra kana nggo sembrono ta, hebat-hebat ta. Saestu menika. Suka bahagia neng Caratnya aku bar maghrib wis dandan saking kula excited bahagia bombong ngono lho Jan. Mergane bar maghrib dandan niku ning ngerok jenggot rak suwe. Ora masalah dandan maksimal lek ngerok jenggot suwe lho. Bosok. Wong wedok kok jenggoten ya ora. Alhamdulillah Bang Saleh wis tambah meneh Le. Wah. Pun dibangun. Besok peresmiane nggih wayangan. Wayangan. Amin. Ayo mriki enteng mriki wayangan menika. Wayanganku bintang tamune mboten kedah kula ora apa-apa. Kanca akeh. Ning apike pancen kula. Ora ngentekke tempe mencret siji kok. Mosok bintang tamu bar cepe mencret pri. Kalian cukup hari cukup Nggih. pun nggih. Menika maca nawala nggih. Kata sangat nawon. Kula napa panjenengan kang masaken? Panjenengan Nggih. rumiyin nggih. Menika maca nawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Pak Dalang gegandengan sak menika mboten wonten ledek keliling. Waduh. Nggih. Niki kula nyuwun gending eling-eling. Nggih. Gending menika kakentonaken kagem Mbah Buyut Kyai Jolanten Carat saha kagem sedaya warga Carat mugi-mugi pinaringan sehat, rezeki lancar guyub rukun saengga taun ngajeng saged nimbali Pak Dalang sak rombongan malih siap. Amin. Nah, sing penting mboten
Nah, iki. Jenengan le mau kok mangu-mangu ngoten to. Ya. Rata tak waca nek. Sepenting mboten pripun. Mau tekan mutak. Sepenting mboten mundak ngoten. Siap. Wah, mriki rasa ngrembug niku. Ya. Nggih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Pak Slamet Komik. Wah. Matur nuwun maringi tindih 50.000. Alhamdulillah, sah. Matur nuwun. 50.000. Nggih, menika wonten awala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Limbo. Kula saking Bapak Slamet Riyadi. Wah. Niki Pak Slamet niku sing wayangan riyen, Mbak. Wonten kidul mriku niku Nggih, sing anu juragan rosok. Supitan napa-napa kemanten apa Nggih, supitan? sing wayah. Nggih. Kula nyuwun lagu aja lamis versi sholawat kalian lagu pepeling. Matur nuwun, matur nuwun. Salam kalian Mbak Apri, Mbak Mimin sing tercantik. Matur sembah nuwun. Pak Slamet kaya maringi tindih, Mbak. Wah dialem Pak Slamet ya mentel murah ngono. Dialem ki Pak babakan kabisane kagunane. Iya. Nek Mbak ayu- menawa anu Mbak Apri, Mbak Mimin ditimbang. Kok dia Lah napa ta? padake rongsok meneh. Nek ngene iki pirang kilo, sak kilone pira? Matur nuwun maringi bebingah 100.000. Nuwun. Ayo disisake nggih. Inggih. Iya, Pak Dalang nyuwun lagu Lewung kagem Pak Dalang sehat dan berkah selalu. Amin. Matur nuwun. Saking kula bakule gorengan tempuran. Wah. Matur nuwun. Wah, berkah 50.000. Amin. Iya. Selamat malam Pak Dalang, request Mbak Apri lagu. Wah. Iki aku ora gawe-gawe lho, iki mung Mbak Apri lho. Request Mbak Apri nyuwun lagu Iming-iming dan Tambal Ban. Matur nuwun. mangke Semoga dipunaturaken. tambah laris saking Dedi. Wah. Matur nuwun 100.000. Nah, Iya, kowe kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun nderek matur kalian Bapak Dalang Ki Jalu bilih menika wonten pamundutan langgam saking para Bapak perangkat desa Trasan. Oh nggih, Pak matur nuwun, matur nuwun. Setunggal sesi deman angka kalih jambu alas. Saha nyuwun kalian diajeng Apri kasuwun anggenipun bawa. Wah. Tuh, ket mau sing disebut Mbak Apri ya. lah nggih ta. Lah niki kan tembang lagi mumbul-mumbule. Oh, sapa? Apri niku. Oh. Ning kan mumbul niku mung sesaat. Mekrok niku ora selamanya. Wow, iya. Mekrok Ora satu saat ya terima. dari kuncup mekrok satu saat ya lho nglentreh layu lan sak piturute. Nek Mbak Apri iki tau mumbul. Nek sampeyan mumbule Nek kula kan kapan? setar. Setar tuh bintang selalu bersinar. Mau hujan, mau panas, tetap bintang itu ada di langit. bintang. Nek kembang rak aku bosok. Lah kowe setar. Setar ki wis ra metu. Apa? Saiki metuwe Honda sing anyar. Setar ki wis ora. Iki kak motor to, Pri. Wong loro. Iya, menika langgam menika katujuaken dumateng sedaya warga RW 6 Duku Carat mriki kanthi pangajak mugi tansah pinaringan kawilujengan kasarasan. Amin. Mugi katentreman tambah guyub rukun. Nyawiji dadi siji. Amin amin Allahumma amin. Matur sembah nuwun Bapak Dalang Ki Jalu Tama Pandaya. Nggih, matur nuwun maringi tindih 100.000. Sah. Sisake. Kata saketika pandhut lagu nggih Mbak Limbok mancane. Dhuwur men suaramu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Bapak Dalang Jalu saking kula Bapak Pawiro Lecek. Waduh. Badhe nyumbang lagu Rondo Kempling Kerinduan duet kali Mbak Apri. Waduh. Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya umop kowe men. Ket awak njaluk Mbak Apri ya. Bapak-bapak pirsa, Mbak Apri ning kene kan disuwarke kon nyanyi. Apa dijak duet ya slumrah. Mbak Mimin suwarane kan gur ayu-ayu. Ra nyuwarae ra masalah warga kene puas penting nyawang Pak Suryanku. Ayo rak ning nggon petengan. Ayo, matur nuwun maringi tindih rokok. Ayo, menika Raka. Oh iya. Dan senengane sing ngegong iki rokoke. Lah iya. Mbak Apri menika wonten pamundutan menika Sesi deman perangkat kala wau. Sesi deman menapa ingkang pepeling monggo.
Lah napa rumiyin menika? Monggo nderek panjenengan wonten sesideman. Sesideman sik no saka Sesideman. perangkat desa. Menika saking bapak-bapak perangkat desa. Ya dicaosi to, ndak ada nyambut keneng daerah wilayah Transan lan sak pitute men dimudahkan. Iya, Dik. Ah nggih. Wah, langkung-langkung Trasan niki, Mbak. Nggih. Kelurahan Trasan niku nek sura niku panen wayangan. Lan sik to. Pak De kula soran. Pak kula cilik Ki Slamet Wardono niku ya niki ya Trasan ngono. Bratayuda. Kudu apa jenenge lek digrapyak-grapyakke diapik-apikke. Heeh. Nek kowe golek damen ning daerah kene men diparingi lancar. Ha iya. Ya nyuwun dipalilah karo Pak Carik no Pak Sekdes ya piyayine isih enom lho ya, Wan. Wonten pundi ta, Pak? Oh, rawuh. Pak Sekdes Temu ndi, Pak? Oh, ten wingking. Oh, teng wingking. Mengke kula sowan mriku nggih, Pak. Leburi kelir niki napa? Oh, alah nggih. Ten Mengke wingking katuran minggah. Ha nggih. Matur nuwun rawuhipun bapak-bapak perangkat desa Trasan. Ha iya. Monggo Mbak Apri. Anderek Mbak Mimin, Injih. jenengan sebagai guru nipun Mbak Apri pripun? Jenengan apa istilah-istilah menilai suarane Mbak Apri menurut sampeyan pripun? Apa kurang apa wis cukup, apa keluwihen? Guruku kok nyelekutis. Poweripun sampun sae. Oh, powere Sampun sae. Suatenipun nggih pun semeleh pun seleh. Oh. Ning nafasipun kirang landung. Wah, Rodok cekak-cekak mergo niki wong wedok mulang sarak. Lah ngapa? Kowe kok kan ngrokok. Tak Ya, iki men. sing tok dol ki suaramu. Dadi sing pantangan-pantangan iki kurang ana, ngrokok etuk ning dikurangi. Karo nek bladekan suran ngene iki aja kulino dahar sing peliket. Pliket. Aja dipisah, pliket. Oh, pliket. Sing pliket-pliket aja. Lho, ki soalnya pengaruh ning swara. Pagi boleh kok dicetak-cetak. Carane cara jangan jangan gori iki Goreng-gorengan ana ngono tlutuhe. Jangan Jepan kono tlutuhe, goreng-gorengan etuk ning kurang ngono. sabun. Lah kok sabun barang? Aku adus kok. Ayo nak. Iya, enggak. Bagus kang olah budaya Iya. sowan menyang kutha Gedheng. Nek Yo. napas sing landung ki piye to, Lek? Nah, oh gurune coba. Ora medhot dalan, ora nyolong napas. Lah kepiye contonono? Engko kowe ngedrop. Nek aku nyuara, sindan-sindanku do ngedrop kabeh. Nek kula nyuwanten panjenengan duka mboten, Mbak? Mboten nggih, mboten. Mboten merasa tersaingi to? Nggih. Bendera. Tak larasipun Pak Ikit, Pak Guru nggih. Ayo diceraki nek ra krungu. Nggih maklum sinden sepuh Maklum, niku Pak. pun ra dibudek dadi. Apri kok jenenge fisik kan mau. Sing ngerok jenggot, sing budek, sing apa? Kok Titingan kok diantere kok gur samono. fisik ae sing diserang. Lho, bantere sakmono ra krungu. Kowe ra mudeng. Ngapa meneh? Semakin bertambah usia, umur kan 50. Itu orang hidup tuh nikmatnya dikurangi. Wow. Nikmat pendengaran, nikmat penglihatan, daya ingat. Mula ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Upama suaraku rodok apa rungon-rungonku rodok berkurang ya maklumono. Salahe tuwa. Semekean le dadi nom. Suruh karek tuwa kaya aku. Lah kowe salahe tuwa ya lagi laris dhisik ngopo. Lah witek genos ana kedaden. Cek no Gusti maringi rezekine ketemu dalane wis tuwa kok. Kowe sik kok tuwa-tuwa ki umur sampean pira? Sakniki 50. Oh, 50. 50 jek cuatike kaya ngene. Iya. Nek gur nyenengke di usia mudae biasa wong enom ki teplek-teplek wedaan tipis wae wis cantik. Wow. Iki ra. Loh,
Cantik di usia muda ki biasa. Neng gimana tetap cantik di usia paruh baya. Wow, Tetap separuh nyenengke, baya. bojone serame nggak ndalan. Oh, bojoku gemati. Jadi semua wanita itu cantik. Ah. Yakinlah bahwa penjalan sedoyo itu cantik. Orang wong wedok sing elek menika mboten wonten. Meling gak iket mau. Kok meling gitu. Ning ayu niku ora mung tata lair tok. Ana ayu karena kesabarannya. Nah, Ana ayu mergo grapyake. Ana ayu mergo agamane. wow. Ana ayu mergo sopan santune. Lah kabeh niku tercakup tenggen kula. Wah, ngetan. Jadi berarti wanita sampurna iki Mbak Mimin iki ya Mbak Sampurna. Apri. Iyalah kentir kok ora mari-mari ya. Mun aku. Ayo coba suarane Sang Dwija dicoba. Sing landung kaya Landung apa. no. Apa? Suara cekak menggok dalane mbok nyetel kaset. Iya. Kudule apik. Kowe nek gawe tak dupak lho. Ayo. Tur meneh iki kudu dipirsani piyayi akeh. Dupan gage. Dupan. Penyaruk pidak jempol karo menungso niki. Oh, lali buka. Pacitan. Aku ya ora goblok. Kuwi cakepane bawa cape gunung. Oh. Ayo, asik bener piye? Loh. Mungkin orang yang mentertawa itu tidak tahu Heeh. bahwa di ajaran agama Heeh. suara wanita itu sunahnya dilembutkan. Iya. Ojo ngungkuli bantere swara piyai kakung. Mula nek salat kae nek imame kleru makmume ora nyuwara, mesti langsung astane mung Tepuk tangan. karena suara wanita itu kadang kala menggoda. Wow. Lho, dadi nek suara kula halus niku mboten kok elek niku Wanita pancen panik. agama menyarankan menganjurkan wonten dalilipun. Kowe iki lho wanita gur nek mengkurep. Oh, sik. Lah nek Wanita nek mengkurep. Lah nek Ise. mlumah lho kaya ajeng ngunduh pelem. Lah apa? Gentere wis sumawe. Genderi rak dawa. Iki kaya uci-uci kok. Ayo, mesti sinden-sinden do bayangke lho. Apa bayangke Mbak Ruby kok ben dipoto. Oh iya. Aku tok nyora apa ora barang ora. Mas Boim, Mas Boim. Padha-padha golek pangan ning carat kok nyegati dalan rezekine wong. Sapa sing nutupi jalan rezekine orang lain juga akan ditutupi jalan rezekinya. Wow. Tapi siapa yang permudah cara hidup orang lain juga digampangi dalam bentuk yang berbeda. Loh, Bandara terus selendang kuning. Mas stop. apik lho, Lek. Aku sinden lho Mas kudu ketek ogleng. Sinden. Oh, ketek ogleng. Ayo. Ayo. Lah iki mau enek sing anu Pak niki dangu mboten enten ledek keliling niku. Ya engko lek men dadi tledek nek nu. Apa ora keteke ya? Ayo. Selendang kuning kang saking Iki gregel carane apa Mbak Mimin? Lah, Iki cengkok gembetot iki Loh, kamu ora ngerti. Sesideman. Ah. Bahasamu wong selingkuh. Nah. Wong dener karo sing uduhake. Lah kuwi berarti kan menggoda. Menggoda kan ya dengan lekukan-lekukan kecil. Suara kurang prana ning asesa ngumro. Jilbab putih lambang kesucian. Mas iki bawa kudu hadroh. Hadroh ya apik, nek ngene iki hadroh. Elek yo men. Kamu iki galak. Nek ngono iki aku ora trimo do nek kelek wong anu. Panitia lho wayangan manut dinane manut aku. Nah, iya. Kowe gurang ka ikut. Gur coro. Gur melu-melu. Kalau katerak ono nek Aku nek ngomong matur. Kula mboten saged batal iki. Batal. Ayo. Wah. Ayo. Niku do ora ngerti kok asine kok. Kowe ora ngerti. Oh. Ayo dikonfirmasi karo panitia. Iki dinane manut aku. Mbak Mimin, penjan kalian Mas Jalu kasuwun
libur warga carat. Panjenengan ingkang longgar tanggal pinten? Lah, dadi iki sak leker gentonge manut. Manut aku. Piye? Sak leker gentonge manut aku. Wah. Sopo kowe? Gor wong melu-melu wong muntul kok. Arep nyekait sing inti. Wah. Ayo. Gelut ya gelem. Lanang lho iki. Apa tak dol kendhiangmu men ra? Wah, lanange metu iki. Angung romarang Kurang. wis Nek ya urung tutup. ora kurang permono ning wasesa ngungro. Mbak Mimi ini bareng disawang-sawang kok mburi ya apik lho. Iki bokong iki ya asli apa ora kuwi. Oh, Ya lah iki nek wanita rum tau melahirkan ya ngene iki. Wih, nek dikebuk. Lah kok kaya ngebuki bantal. Lah jadi cek kenceng. ora cobanen Mas Gurit kebuken kuwi. Nek aprik kan kebokno katut sak kulite wong nglikop. Panggilane. Anduk ya ditata sa apik ya. Mata ini lho Pri, buka IP kanca jadi dipepeni. Iki mereke apa kuwi? Pokoknya mas-mas kan pun kesengsem kali penyanyi. Wow. Penyanyi ki akeh le palsu, saestu. Paling cantik nggih garwa panjenengan ten dalem. Karo putra-putrane jenengan ten dalem. Penyanyi ki lho, susune cilik dunjukke men ketok gede. Saestu menika Ora ndek susuit ganjel gombal. Lah, ora susu ganjel gombal. Kaya Apri ki wis ora lit gawe alis. Gawe bayangan susu dikok men ana kono kalene. Lho jare kan nggo pengeling-eling kanggone wong lanang. Sing paling ayu ki ya mung bojomu. Bener. Lho sing nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka body. Lah ki sing menarik. Kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Isine malah piring petung. Ora malah girap-girap. Malah berdarah-darah. Lah kok padha. Swara. Hangung romarang bendara kok swara mawon. Swara entut malah. Tiah sulestya pijer ngincangake hale. Teman-teman ready ya? Ready? Udah siap ya? Tapi piye? Karepe piye? Ya nanti habis ini kan langsung. Oh, langsungnya? Langsung apa? Langsung ngompak. Ompak. Ompake piye? Dadi cetake no. Lah niki sarjan sini kabeh lho, rasa tak tuturi ku nek mletho lagi tak benerke. Aku nek beda. Mboten. Kenapa nek beda? Ora. Ora coba sampeyan iki sing anu sampeyan piye? Dia udah ompake padha ora? Monggo. Terus tresno sesidem. Oh lah goblok. Terus tresno Piye? sesidem. Langsung diangkat. Oh, diangkat. Diangkat. Oh, nek Mula tak parek isih. rampung. Nah, diangkat. Rampung bawa langsung diangkat. Diangkat. Kok diangkat ke? Diangkat. Piye? Diangkat gamelane Apa beda ta diangkat atau diangkat ke? beda. Oh, tabuhe diangkat ngono to. Terus tresno Ya, Cak. sesideman. Wes. Ngene to. Ora ngene ketoke. Alusan sik, Mas. Piye Ngladeni beneran lho. ngladeni para pini sepuh perangkat desa lho. Enggak. Ora bener. Lah sing bener piye? Terus sesidem jlung. Terus Kok ora mudeng-mudeng ngono to? sideman jelung. Pas dunggue di anu apa jenenge? Oh. Iramane muni bareng. Ngomong. Terus sesidem jlung. Jelung. Dolen gamelane ae. Sing jlungi gamelan ora. Iki engko suasana nek darah tinggi anu menyerang. Pateni kula mawon Mas Jalu nek kene. Kok diani oyo terus. Iya. Ayo Mas sing penak nggih. Nyun sewu kadang-kadang Puspita Laras ingkang sekeca kados padatan nggih. Lah biasane sing nampani apa? Mesti rak kendang to? Nggih. Ayo diceraki no. Lanjut.
Nyuwun tulung, nyuwun ceraki. Pak Gepeng. Kene lho liwat kene lho. Kowe milih Mas Gepeng apa le Jaipong? Ingkang nek alusan nggih Mas Gepeng Oh motor. iya. Nek niku ora durung nyandak nalare. Heeh. Ono matur sing apik. Mas Gepeng. Iya, Bu. Padha-padha le golek pangan ten carat, padha-padha le nglipur, kula kalian panjenengan derajate padha. Nyuwun kalomaning penggalih panjenengan, nyuwun longgaring penggalih panjenengan, mang tabi kados padatan Mas iki. Mas apa? Mas Gepeng. Oh, gesot. Wong ayu kadang sok kadang sasar susur le. Rena ing penggalih mboten Mas Gepeng. Kok pripun? Oh, nyuwun anu carane wong ki nganggo barter ngoten. Kula nyuwun jenengan nggih nyuwun ngoten. Nyuwun nenen napa? Lah nyuwun kan yang werdekke nyuwun apa? Ngaten lho panjenengan menika kok ya. Kowe iki tak kandhani. Nggih. Iki seneng omah wis kepiye? Sing kados padatan nika. Mau wis dijenggleng Pak Ruby. Neng omah jenggleng jebule kecelek. Nika niku sing nang omah dilereni sik sedhela, men recovery. Awakipun men sehat, niki kula wakili riyen. Le pakili piye? Niate kekancan, mengke Lear jenggleng arep gathuk we piye? Wong jenengan peluru mendel mawon mengke kula sing aktif. Mangga Aktif kaya speaker. aja ndagel gak ora payu. Ayo. Ingkang sekitar nggih Mas. Iya, mangga. Terus tresno sesideman. Ayo nak. Ya. Mangga, Mbak. Mbak sinten? Mbak Apri. Oh nggih, nawi panjenengan ingkang Iya. ndhawuhi kula sumadya. Lah kon aku kok ora Lah padha baune kok kongkon. Modiar ora. Syukur. salah lagi. Luwih becik patenana timbang pepisah. Liwat gincanging alismu kuwasa angglandang rasane atiku senadyan sing serius aku isih mampu ngladeni solammu. Mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga hanyeripo sing ora kaku gak ora kehormatan ngampro ruko lerep ijo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omah
Kijau mania. Luwih becik kata-kata timbang berpisah. Tak rimangi samudana. Senadyan mesling seryo cuaku aku isih ngladeni Mangka kowe bocah gunung Nadyan bocah gunung Katuba angimpo Simarakaku kakulong Kehormatan mampu tuku Di bar niki Pak Carik minggah to? Nggih ta? Ya monggo. Menika ugi dipun aturaken kaliyan ibu-ibu bagian konsumsi, Mbak. konsumsi nggih. Nggih, sembanun ibu-ibu. Iya, nggo jampi saya. Aku sing tak resoles loro maning pondok. Waduh. Lah ndek eco kok nggih apa nek masak nganggo ati menika ya dadinipun ya eco. Dasar ya tenaga lanang kok ya. Ayo. Urip ana kutha gede kowe tak tukoke omah saisi kowe apa wae nadyan sasi kemang mesti tak wujudke Matur nuwun. Luar biasa lah. Sosi deman pun diaturaken. Sampun lumadi pamundutan saking bapak-bapak perangkat Tunggal desa. bakal tunggal dipun aturaken. Menika saking anu, Mbak. Saking sinten? Pak Slamet Riyadi ngersakaken pepeling. Oh nggih. Ha nggih. Pepeling kula nyuwun Triwiduwati. Diaturi jumeneng. Penyanipun Mbak Cynthia Hapsari saking Boyolali. Boyolali. Mbak Mulatse. Mulatse saking Mukiran Kaliwungu Kabupaten Semarang. Saking Mbak Nina Mbawuan Kemalang. Tegal Sari Mbawuan Kemalang Klaten. Kemalang Klaten. Desane Mbawuan. banter-banter. Podo-podo Klaten yang nek juwiring tekan kono sekitar sak jaman punjul ya, Nak? 1 jam 12. 12 menit. Berarti desamu kebak wong wedok no ya. Lah iya, mula kaya kowe iki ra eneng ning kono. Podian. Aku neng desa neng wedi kok. Apa? Neng wedi kan neng desa. Apa jenenge? Kantolan. Oh lah iya iki desamu kuwi berarti. Desa. Oh, kantolan. Kaya cerakan kae Semarang kae. Cerai Mbak Mulat. Timpik. Oh, anu desa kae to. Timpek nggih. Ya oke, Popeling menika minangkane ingkang sae Mak Slamet Pak Slamet, Riyadi. J. Iya. Mangga ya dicaos siji mbaka siji. Monggo aja langsung ki mon, J. Ayo adik-adik. Kepelinge mawon, J. Yuk. Yen pancine tansah dielingke
Matur nuwun. Sampun lumati pambutan saking Pak Slamet nggih. Ha nggih. Pripun sida ngaturi Pak Carik mboten jenengan? Nggih, Nduk. Sliramu nok sing enom kok nek karo aku ndak Pak Carik ndak gila. Iya. Monggo Pak Carik, wonten pundi menika? Ya. Sampun kondur. Walah, Wah, wedi ya ele Mas. mawedi ya ya. Nggih. Anu disuruh nyedaki Bapak anu Pak pensiunan tentara ngono Pak. Pak Lamio. Nggih. Ing lenggahipun wonten pundi, Pak? Apa ya kondur? Oh, wis kondur kabeh kok, Ten. Wah, nggih. Nggih, matur nuwun. Lah niki anu, Mbak. Sik nyelani sik. Menika wonten ngersaken eling-eling. Nah, iki Eling-eling niku eling-eling sing pundi? Nah, niki namung eling-eling ya dicaosi sing Banyumasan. Walah. Nah. Dieling-eling Banyumasan. Nah iya, kula nyuwun Mbak Iyah. Nah iya. Monggo laju mawon. Nah iya. Buka saron. Ayo, dhewe dadi ledek. Oh, aku ledek ya. Ayo ngelengger. Nah iya. Mbok lengger iki nggo anu nganggo sabuk. Campur. Ayo ya coba nek ya ngapa. Ayo. Iki ya mantan penari kok. Ayo, mangga. Nah, bar iki ana sing arep anu maring pisumbang lagu. Ayo iya. Saking Pak Wiro. Oke, ya. Yuk, mangga, healing. Yuk, coba.
Tepuk tangan kagem Mbak Apri, Mbak Mimin, para lenggah. Jebule ya luwes ngono kok. Iya hebat. Wajan. Ayo pancen zaman saiki kudu iso ngabehi ya, Mbak. Nggih lah. Dasare pamundhunipun kan suwe ra ledekan to mengko lah. Lengger, ledek. Ledek Banyumas. Lengger jenenge. Lengger. Urung yen engko jaipongan. Wah. Tayupan, jaipongan, Tayupan. sendel kowe. Menika nggih matur nuwun Mbak Apri, Mbak Mimin kalian para kadang-kadang kaneman. Nggih. Kompak-kompak nggih. Kasih nggih ya. Nggih. Ugi matur nuwun kalian keluarga panjenengane Ibu Ngadiem. Dalemipun minangka transit para kadang-kadang Puspita Laras. Nuwun Ibu. Nggih. Yo menika nyuwun sewu, nyuwun wekdal sawetawis menika wonten ingkang badhe paring pisumbang lagu Pak Pawira Lecek apa Lecek ya. Iya. Pak Pawira Lecek. Nah iya. Mangga, iya. Wonten nggih? Iya. Sore-sore padang bola. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame joget-jogetan. Kae-kae rangkulane. Yen disawak pakawe-awe. Kaya-kaya dhewekake padha kabeh jatuh sore-sore. Kalian bisa Pak? Gathuk asale saka dewa motongan tuk iku tambane apa? Ala-ala gathuk asale saka dewa yen rapet tuk atine rada gelap. Aja ngono Mas, aja ngono. Aku ngantuk bela. Halo Wilujeng Dalu Pak Pawira. Nggih, sugeng dalu Pak. Monggo Pak Pawira. Nggih. Mboten janjane Pak Pawira sinten Lecek napa Lecek? Pairo lecek. Eh? Lecek. Pairo lecek, Pak. Oh Lecek ya. Iya. Dalem pundi Pak? Kula kuwel mriki, Pak. Pun? Kuwel. Oh kuwel. Nggih, Walah kok prapah. tebih sanget lho Pak. Nyun. Kok tebih sanget saking kuwel Nggih, sakit. ya, karaya-raya ajeng ningali Pak Dalang Jalu. Wah, matur nuwun. Lagunipun rada kempling nggih. Rada kempling nggih. Duet kali sinten? Niki kalih Mbak sing ayu niki lho. Mbak Sinten? Mimin Apri. Nggih. Wah. Sing ayu niku Mbak Mimin niku Pak, mungkin kula nek nyebut ayu mungkin disengeni. Yo kalih sampean ya. Nggih, matur nuwun. Oh, dipilih kok, Mbak. Oh nggih dipun aturaken mboten apa-apa. Ya, oke, rondo kempling, Cang. Mangga. Yuk. Iya. Monggo Pak Pawira. Yo. Masuk Pak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Kowe-kowe prawan rondo kanggoku ora patek penting. Neng Samarang tuku gelang apa anting-anting. Yo sumelang ya ben rada dijamin kempling. Kempling lho. Lah dibeli kita Pak.
kasih matur nuwun Pak Mawira. Mbak nuwun Pak Pai. Oh, nggih. Terima kasih. Matur nuwun ya. Nggih.